kasluring samirana hamre sekar kadung ngas kendanya maweh raras haranan ning driya putraning sun nggir bocah gagah Wijasena sena wah kunti tali brata ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu adoh sunawi caket sun raketake iya semana tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena duwe ati bungah awit wong tuwa sing kaya menawa tresnane marang anak-anake pasuki ngonmu ngadhep nang ngersane Kanjeng Ibu Sena entuk pantungane Kunti wiwit wiji parat manung sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku ya ndak tahu ibu basa pangastri Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegem nang asta tak pundi mustaka tumapa ing jaja dadi jimat mengkono aku nggih Wijasena sawise prayoga ngandhep dadi kejot ing ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mong anakmu sing murang tata Sena apa sak setane wong tuamu sinuwun Prabu Pandutiwanata ibu randire bungah mung tansah membeng sungkawa wong mati ora semenggetuni tangis ana sedra kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah ora ngetini wong wis mati padure pitah ngarca padha kudat pesning Gusti Allah kang Maha Kuwasa sing kabeh menungsa bakaling nampa karo dulur-dulur ana ing Tening Wanabaya iya ning titenane wong Tening Wanabaya sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen angger wong Tening wong Wanabaya wis di penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah beke rondo pinggire apa ya ana sing ngomonge Pak Sugeng mau bisik-bisik anak nang kono duwe nang kene duwe decer-ecer ana rene ya lali ora dupeni kuwi ana takon lurahe utang mbak yune omahe ngarepe kok lali ora nyarutang tandane wong Tening wis ora mati Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor 3 sing nomor 2 ngantukan lu kok ngono mayit ki lak rata-rata merem rono mayit mecicil mangger wong wis merem njoko nang malaikat Israil biasane matine luwih dhisik timbang sing melek sing nomor 3 lungguh lendean sinden aja sok lungguh lendean nek mati nom eman-eman dudane ndak delayaran lu kok ngono wong kang wis lingguh lendean Tandharaka wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuhne ulama saka asmane sapa kitabe apa dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho tak kira ulama dudu ning ora kuwi yo ngger ibu susah awit ibu nampa wis ing lumantar pasumpenan lamun wong tamu sinuwun Prabu Pandutiwanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sena
Wijoséna satriya gagah piteksa kuda kowak simbar caca klereng-klereng lamun angunantika dina klereng ing Simaludra kunti tali brata ibuku iya Sena anakmu bocah murang tata krungu kabar bapakku seda ora entuk jatah ing swarga ya pronto atiku iya kula prasetya ora bakal banang pening lungreng klakon munggake swarga bapakku Pandhu Dewanata jagat syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi anggonku mondok-mondokake najan tamben kataman tak tulke wedhus siji ning kena tak ugemi bukang dadi kandramu Sena Wijoséna Satra Pandhawa gunuman pisan tak ugemi ora kasembatan tak gawane mati bagus wong topal melu ndedonga saka teningger kasembatan jangka setya kang utama nggonmu bakal mleke swarga wong tuwa ya pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati tan ya kemangkono sampun paripurna dipun dawi Kunthi Tali Brata tumandha ingkang putra Raden Wijoséna gregah piyayah sinipi gesahipun Raden Wijoséna mun katungga swan sang guru Begawan Dana wonten ing kapandhitan Sukalima Resi Kumbayana najan Raden Wijoséna bocah murang tata swan guru mboten nilarsa basita mula men Cinandra sanging Wandra lakune ya yo tanpa harapan Pandhita kang lebda lamun ngudhar pangandika ngudhar ngilmu kang sanyata limpat ngudhar ngilmu samudana pacak pamadian ning laga
manggul tombak mentang gendewa loli kandhak blekudis manyar-manyar selikur dina kamana saben prit gantil buntute henel ora sisip nggon kuntulu praptaning Wijasena ngger padha pasuki muridku ngger Wijasena bener apa kang dadi dawuhmu Durna bapakku Wijasena sing teka entuk dongamu lan suwiji apa anakmu ngatur sembah bekti marang sliramu Durna guruku oh alah lole kandhak blekudis manyar-manyar ndak tampa ngger bekti kucing kang bapa tampan ana undi mustaka tumapak ing jaja dadi jimat mengkono sawise prega ngadhep menawi ati apa dadak awan-awan gedarang-darang tuning tening kene bakal takon apa ujaring Mbok Bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunti Talibrata bapakku sedo ora entuk swarga ke bener ora Durna bapakku coba sawangan ana ing kaca paesanmu walah lole kandhak blekudis manyar-manyar ndak sawangan kaca paesan nggih mak lampir biyen malam Senin nang Indosiar yo Mariatun nonton Tun Jumina Bayu Rondia Lek Rom Bayu Saudah Mbah Urip Nurul pancen bener lamun sinuhun Prabu Seda ora entuk swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleki swarga bisa apa ora anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleki swarga bisa apa ora ngono iya aku NU ora NU anak NU bisa nek liyane mbuh aku dudu rombongane ya ngono bisa abot sanggane rawi-rawi lantas malang-malang putung aja meneh menungso dewa tak singkirake bagus yen pancen sliramu pengen gawe swarga wong tamu sing wis itu anakku ngger Kirna kok Kirna Sena Kirna ki bunyi Pariyah Traca tanggane son kuwi siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku kanggo siram jamaah supaya resik lahir lan batin yen ora menungso nek mlebu swarga kudu resik lahir batin tata lahir banyu wudu ya dilakoni ibadah ditandangi ning atine reget mumudamana nganggep nek dheweke paling bener wong liya kleru kabeh mlebu swarga penawa merengos nang neraka semono uga batin resik ratu mundamana ning ratu urung ibadah babar ya merengos nang neraka sawise siram banyu Perwitasari resik lahir lan batin kunjur kepi nek wis resik lahir batin kan selama ingkang luru kiblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka satrul masjidil haram Durna kok pinter dalil Quran Durna pondokan kok nek wis ketemu kiblate njur nek wis ketemu kiblate ngger selama inggal manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tambah qobliyah ba'diyah kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur ndak tambah sunat-sunate aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul ke basa apa Inggris cara Jawa munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fahuwa kirdun artinya apa kayak matur Pak Kyai Sarmadi aku ndak darani gawe-gawe ngelak diterangake sapa wong rasa wiridan mongko dheweke kethek lho kok ngono aku urung tau weruh kethek wiridan padha berarti nek wiridan kethek anggur kemana bahkan dicor sedakep tanganku nutupi babahan hawa songo sing tak takokake babahan hawa songo ke pertilane apa iki bolongan hawa cacahe songo dumunung raganing jalma menungso nek ora tutup nganggo ibadah gedalarung tumindak angkara murka menungso maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacahe songo cara wong tening kok buntet-buntet Pak Lurah mesti ora ana maksiat
iya ini ora nang mana nang apa punten yuk bolongan ho cacahe 9 ke pratilane apa pratilane tutuk 1 iya irung loro bolongane ditung 3 mripat loro 5 telingan loro 7 sing loro goleki dhewe kapan pas abus ambok golekake brek kayak ngaji kok brek paling lagune tuna kaya ngeyel anggonku manembah ngibadah gawe apa minta jatahing swarga bocah totone ngopo dijapai aja kuwatir ngger Gusti Allah kendatkan welas asih tanpa pilih kasih ora percaya takon Mbak Yusulasih sapa bojone Jaswati monggo wis ngendika nang Quran ud'uni astajib lakum do nyuwun sira mansur Allah ingsun mesti bakal ngijabahi padhang atiku takon sak perkara nang di panggonane banyu Perwitasari telenging samudra aduh yo tak oyak cedhak tak kali pamit budal pasilan wong to melu ndedonga saka teningken kasembatan jangka setya kang utama muga-muga apa kang dadi jangka njuargae wong to bisa kasembatan ning sadurunge budal api nek nglak witange dombe dhisik iya tak ombene oh wis mbok ombe ngger wis legi ora blas wedang putih kok on legi mbok kopi ora doyan nek beras sak bakor ya gelem pamit budal pasiran payo ganar luwe wis sira kasembatan Joko Setya Soro maruta yakso mangana anung siung nyoma wengis hong tete yuang kala lutra yu bedari satro kakero jak-jakan tru tening sapa Satra panenggak ing Pandhawa Wijasena aranku lakuwe sapa? Oh, tepungake aku kang aran Ditya kala Dajjal laknatullah. Sapa Ditya kala Dajjal laknatullah? Buta jenengane aneh, buta anyar. Jak-jakan turut tening dikarep apa? Ngetutake jangkah sikil kerjete ati tekan ndi?
dudu urusanmu. Oh, sengak jawabanmu ya. Kowe nek karo wakile camat pren apa? Bolo. Karo lurah? Bolo. Karo para kiai penderek. Mungsuh aku ndereke pejabat, ndereke tokoh masyarakat, ndereke para alim ulama. Ngajak umat padha taat ngibadah men selamat dunya akhirat. Nyambut gawe men cukup butuh mah dianggap mungsuhmu jalaran apa? Ya ngono kuwi program mungsuh aku. Tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu ora? Ana. Sapa balamu sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur-jujur, sing adil, sing mikir kesejahteraane rakyat, pejabat model kowe mungsuh aku. Balamu pejabat sing garong dutin gorong untal duit ing rakyate, blenduk model kene balane aku. Tak takon gayus kene karo kowe perne apa? Punaang. Ahmad Fatona. Adi. Sing do korupsi kae proyek EKTP barenge sapa? Muka kire ora entuk muni ngono kuwi. Ora apa-apa nek buta ke bebas. Nek kiai muni kire ora entuk saru. Sing tes muni iki sapa? Buta. Nek kiai ora entuk, kiai kok muni kire. Nek kiai iki segawon alit ngono lho. Kaya balamu, balane aku kabeh kae. Nek kowe yo melu mbadok, yo melu. Nek menteri sing goblok, oh Bahlil. Agak menteri ngarep nyawuk cocote iki. Sak karepe nek muni rakyat ora entuk dodol bensin ecerang mbaya delok rakyat cilik kayak kaya apa kahanane. Ngono. Kaya balamu, balane aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki wis mulya uripe nang tening. Sing ngrekoso dhisik wong tuwa. Indonesia wis merdeka 80 tahun lawase. Sing ngrekoso dhisik para pahlawan. Arep tak goleki swarga men mulya alam barzah sinambung tekan akhirat. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggat ora? Ora bakal minggir. Ora gelem minggir. Itang wah kakon kakak kau ya. samyor kang lintang kumedhap. Wayangane kiai lak rada cepet ta? Nah, kok cepet to? Jejer pindho begalang langsung goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kowe. Desanya madya ratri lumrang gandaning pus
itu karyaning budya nira sang dijawara amrengan lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta menyungsum sarine gambang sampun paripurna nggih nyoba Cakara Raden Wijasra mengsah rasaksa Dajjal laknatullah kesesaryoda mlajar sang Dajjal laknatullah Raden Wijasra gita-gita nguwa swarga manunggu puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa lan puja hastungkara mandring dulur sundul kayangan jrungkring saloka satemah ndadosaken titiwancine gara-gara apa to pratandaning gara-gara gara-gara dadi geger kayangan jrungkring saloka gegering para dewa geger kayangan jrungkring saloka ndadosaken jumudhuing punakawan cacahe 4 ingkang dipun pandhegani dening Keuras Marbodranaya dherekaken putra pambajeng Nala Garing Panenggak Petruk Urakil Bagong sami gegojekan wonten ing Ramba saking tlatah tening Manabaya kapiyarsa rengeng-rengeng dendang sekar eling-eling Banyumasan
Kang ibu kan awak dhewe dilere hajate keluarga besar muslimat fatayat lan masyarakat Tening pengajian triwulan karo sareng-sareng simbolik pembangunan makom Mbah Kyai Lancing. Dik pengajian kok disambung nganggo wayange tujuane apa? Dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Wong pancen wayange tinggalane waline Gusti Allah arane Ringgit Sunan Giri sing Anggit, Girinata ya Sunan Giri sing nata sing nglakokake jeneng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning bro rata bro mudar ya aku. Mulane orang ngerti sejarah pondok semang cerita bab pondok cangkemmu kuwi. Kok cangkem cocot. Oh iya iya iya. Padha karo wong picak urung tau weruh gajah. Ki gajah kaya apa ya menyekel lalene dawa. Kowe pralon dasmu. Ya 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 ya. Margong lah. Ning wayang maknane wajib sembahyang. Bahkan disangkat wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit. Kanjeng Nabi pancen dawuh ning hadis awak dhewek kon didik anak-anak kawit 7 tahun kon do dijak nglakoni salat 10 tahun kok ora gelem salat gebuk ning ora nganggo pentrung nganggo pangucapan men paham. Ora nganggo pentrung, nganggo pangucapan paham. Soal hukume wajib ditindak oleh ganjaran sok swarga, nek ditinggal dosa neraka ngono lho. Ning wayap tetep maknane wajib sembahyang. Mula dalang sinden yoga lan masyarakat seneng wayang aja lali salate. Wong seneng wayang ora salatke wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga kok ora ngerti dalane ora tekan tujuane ben mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Kanggo sing nonton, weh, song mesti tontonan sudah dadi tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Saya kok keh wong Jawa wis ra njawani, bangga putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa. Takone mbane apik, makmu nanti le, bro, kaplane minggat ring digawe ngono. Nang desa wis nyebutake wis ora patut. Ora patut priye, Truk? Ayo nang desa nyebut wong tuwake paling duri ya bapak karo ibu. Nek ora luwes, ayo bapak karo mak. Ora pantes Truk, bapak harus ibu. Ora luas, bapak harus biung. Desa saya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang gorek. Mami kok gorek tungkae ting pletek, mami Belgia dies. Ah tungkae ting pletek ning wedakane kandel ya glowing. Wes. Malah tak poyoki banyu bening nang epe-epe raine glowing tungkae pletek. Nah, wonge lak ndak nganu kaya jengkel kok. Halo aku larak Bali kok deh. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Nanti pulangnya bapak Allah belarak untuk urup-urup. Ana mami kok ngerti urup-urup. Mami kok ngerti rempel. Mami pret. Ning tetep maknane wayang wajib sembahyang. Sadurunge nonton isaan, bar nonton subuhan, nonton wayang ora salte lunga ning ora ngerti dalane, ora tekan tujuane mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Anek kuwi wayang apa ta, Gong? Wayange bagus apik, luwih apik timbang sing gek mrisani nang Tening. Lho kok ngono? Ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kok wis pirang-pirang puluh tahun, Truk. Nyatane sebenarnya durung ana sing meteng. Wayang kok kon metek biyen ya kowe. Anek sing dicampur saji nang kamar lanang wedok menungso dadi apa, Gong? Oh Pak Lurah ngendikake LKMD lamar gari meteng dhisik. Nek wayangnya apa ya, Gong? Oh, apik. Wis tau ana ustad viral ngaromake wayang. Oh bener, Truk. Wayangke dadi haram hukume nek nyolongon dalang sak kotak didolke mbadok. Oh. Nek mentok hiburan, waton ra nimbulke maksiat ora masalah. Seni dan budaya, kowe jerane seni dan budidaya manusia gawe jenenge asal akal pikir ning ana nasihat utawa pitutur luhur ngono. Oh ya bener. Ya pancen bener kok, Gong.
Jaran Kepang ki pancen jaran apik paling apik sak ngalam donya ki jaran Kepang. Sebab siji-sijine jaran sing glithake nang pengumuman masjid tening ora bakal nguyuh ming jaran Kepang. Nek ngono jaran Kepang ki jaran sing suci. Ora tuh buang kotoran barang. Nek jarane suci kok sing nunggang ora tau raup, ora tau wudu, ora tau ibadah, asuk pingkal jarane merongos nang neraka. Mudyar ngono wis. Amung jarane suci kok sing nonton ora tau raup, ora tau ibadah ming nonton tok. Surung jarane mlebu neraka. Tur iku lak gambaran dunya. Dunya ki didhawuhke nang Quran, wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunya ki hanya geguyonan utawa dolanan. Angger wong wis kesurupan karo donya, kumandel-mandel karo donya brana, ya nek berhasil ora wis kumandel-kandel ora akhirat ora duwe ora merongos nang kono. Mula yo nek iso ana kumandel-kandel dilingake dene kesurupan donya. Sing nyurupi ora mentok jaran Kepang, duran pacul kadang nyurupi. Gara-gara macul ora luhur ya wonge ana kok. Teko ora, Tru? Bro. Kadang-kadang orang hati-hati Pak Lurah bangke yo pulpen nyurupi SPJ nyuk tanda tangan nanti ora asar berarti ana ning ora lurah tening nyurupi Honda anyar kok jejuarane jidit numpak rono rene nganti ora salat mulane ana rumah ngilingake ngelingake piye Bro Kyai Danyang kula aturi kondur misake sing dolan donya aja ndanyang masan ngibadah kondur eling marang Gusti Allah nek dolan nang donya nek ora sukses nang donya ora rasa rugi ngono wis dilingake ngono si ana sing nyurupi ayo plalai meneh sompret Tru ndadi kok mudyar kowe kesurupan dadi kok mudyar kowe jaran Kepang ya ana pitutur luhur kowe aja ming ketukur dolanan donya mudyar ya ora gawa ngono lenggeran ewi kongger marang pangeran lengger yo makan salat tok ngono topeng taufik manane pituduh pituduh joget sing mangku pituduh mulaku topenge ndek akeh songo wis apa itu Sontoloyo jangkrik genggong kebu giru sumyar surung dayung gondang keli terus siripiti melek tak tulisi diapurmu ngono kuwi wong kuwi gambarane menungso ki kaya dene nang topengan anek Sontoloyo akeh bahlil mangkelake ngono lho wonge joget mangkelake anek Kebogiro menungso ki urip aja njlegadrah kaya Kebogiro lakune ngerti yo nek kabeh sing dudu hak milike sok imbase ya nang anak putu haram hukume macul ya macul pengen ngambake sawah Tegal aja nganggo pacul nganggo apa duit tuku dhuwure utawa ngisore ora ngajuriki dhuwure goblok ya wah kowe nek ngono kuwi berarti Kebogiro gadrah uripmu siripiti wonge wis tuwek ning isih Kakang Perceko tening ngono bro wonge teko tuwek ki wis mangsane ibadah sing sregep mempeng melu NU bareng malah yak-yaang malah gawe glayarang rono rene nglencar wis gaek ngono wis siripiti jenenge
melik wong cilik ning gawan angen-angen biasane ngarit nyalon DPR kuwi jenenge melik kula melik ala melik kapulungan melik ala melik kapulungan wong cilik ning gawan angen-angen ngono gondang keli wah iki oke wong tua lali karo anake dipitik jementir mahrib rung bali RT takoni kabyak goleki anake wis gedhe umur 16 tahun bocah ya rada moncer lunga jam 11 bengi lunga nonton ora goleki bali meteng mut biar kok saiki jenenge gondang keli lagune alang gondang keli Rama sapa mau sing kelangan Rama kaya apa ta Bro elo aku ki mbiyen ahli nopeng kok aku saiki kok dadi kiai saleh sing ngundang nek ora ngaji ora dadi kiai kok blok iya ana sing gak viral ora ku ya Truk apa kidul kae apa mandoba dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantrap uga mulya kono sing nemen ngene lho sapa Sardi kae ning kuwi ya ana pitutur luhur Truk ayo ana sing keri kowe ayo para kanca taat mring agama ben uripe ayam tentrem uga mulya pengin ayam tentrem mulya donya akhirat taat marang agama ngono ta Truk lah iya pengin cilaka ora semanganut agama mudhar ya karepmu ngono oh ngono wah jan apik ya Truk heeh mula aja ndadak disengit seni budaya ki kabeh ana maknane tukul anyarang kok ndadak karo sing biyen-biyen luwih dhisik berjasa ora ngeling malah ngelek-elek ndra pancen telu nang riwat ngarep aku tak patak watun biasa lha iya kayak kene rawuh wis kasar-kasar upane nek ora kasar-kasar ngono kuwi pancen buru Trans TV nek cara sing dimurah kiai karo santri wis kobong gasik kae ngono dididik akhlakul karimah iya ya demo malah sholawatan do ndonga sing apik lha kowe demone santri ngono kowe ngono ana perbudaan dasmu palu iya kayak kene rawuh kayak ini wih lai bagagaku sak drita hemel nala kereng napa mau Petro napa Pak Bagong ya Om ki paman kele iki bapak penang kene padha seneng-seneng Ndara Wijaya lagi susah awit dadi prisa sinuwun Prabu Pandudewanata seda ora entuk jatahe swarga ning gareng Ndara Wijaya kon mondok kon ngaji dirakati direkadi gedhe rabi wong tuwa marang putra anak wajib bekti marang wong tuwa dina iki Ndara Wijaya gek golek swarga wong tuane mula Gong yu Pak anakmu kon mondok suwene mati medhon tahlilan hasil maca Quran gawe ngamal apik njurungke tekan swarga lho wong anak wis mondok setengah sasi biayane entek kok isih gemblung kok Truk mondok nang ndi rumah sakit oh aja sing dikesake bapake pondok pesantren Dluwer ora nang Kalisat oh ya tak pondokne dongae dadi anak putu sing saleh salikah tak dongake Petruk apa Pak awak dhewek arani punakawan pono maknane ngerti kawan kanca sing kudu pangerten jam pira Truk jam 1 langkung gasal menit Pak mangsane rampung iki Truk Bapak terus tindak ndi Pak iki arep kondangan dhisik ana ing Jetisan Tegalurung Bali terus salin batik wis aja kondangan Bali meneh yuk mangkat ngaji muslimatang uga salam rejo sela pampang mau dalu ndak ndi Pak Ejawarna Taman Agung Muntilang terus mangke dalu engko bengi ana ing Tidar Baru Magelang Kota laris ya Pak laris ana karo mantune laris apa padha larise iki mau sagak mumpuni tindak jam 2 esuk mergo Mbak Doturi ngaji nang Indramayu Jawa Barat ngombengi nang Indramayu Jawa Barat ngono wah dan padha larise Pak laris padha
dikira darani marotan ora laris apa. Ming aja ngomong nek sangune akeh kono. Kowe jeneng regana rupa Pak. Ayo ora ngerti sebab kae. Regana rupa. Awak njur rumasane bapakmu ki rupane elek ngono Pak. Ora Pak maksude kono wedok ki lanang ngono to. Iya. Ya wis. Ya. Wis nek kaya ngono ndak selek. Kepengen iki engko tak nggo jarak ana acara werna-werna. Ayo derekake ndoro iso kesempatan. Monggo Pak. Ayo. Kocang Wicasena liya-liyan rasa wanawasa lakuning Sang Wicasena wana mawa teja dina samandra pindha lintang bima sekti pindha lintang bima sakti arsa madangi jagat laju tindak Raden Wisasena lumebat wonten ing Wanawasa alas gum liwang limung mulai bangsane satu galak jem setan pribrayangan lajanto kathah godha gedhe tikatipun Raden Wijasena munggah hardi medhun jerang ngantos dumugi kisi ing Jaladri Raden Wijasena mandeng pucuk ndrana nyawang tengah segarana teja saksa dolanang tejane banyu Perwitasari jegur Jaladri Sang Wijasena dening sawetawis jumangkah kali bangsang Nakaraja rajane para Gopira Andalas nimpung lakune Wijasena kadupak mbanggel ngethek lendi sing Wijaya lambah-lambah lutiranyo
Adi kala semanten Raden Wijayasremutan kagungan sifat piyambakipun kuku Pancanaka. Kuku tembung kukuh panca wilang 5 naka tegese wektu. Dadi Wijaya senang tening wana baya ping mlebu swarga 5 wektu salate kudu kukuh. Allahumma amin. Iki jenenge wayang maiyah, wayang kebersamaan. Ngaji dhisik lek ganjaran, tambah ganjarane, tambah semangat ngibadahe, kuat imane, njur wayang minangka hiburan. Ning sedela bayare ora patek larang. Iya. Sebul ke kuku pocong utamake jagane negara cuma kadang ini tak diberkati.